Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh wonten ing YouTube channel SMK Bhinneka Karya Simo. Sugeng pepanggihan malih kalian Ibu Emmy Britania, guru pengampu mata pelajaran Basa Jawi kagem kelas 11. Wonten wekdal menika, Ibu badhe njlentrehake materi bab novel Basa Jawi. Nopo kemawon wonten ing salebeté telaah novel basa Jawi menika, monggo sinau sesarengan. Langsung kemawon mlebet pangertene novel. Novel yaiku wujud karya sastra kang dumadi saka rong unsur. Inggih menika unsur intrinsik lan unsur ekstrinsik. Unsur kaloro kasebut gegandengan jalaran duweni daya pangaribawa gedhe kanggo nglairake karya sastra. Novel uga disebut karya sastra prosa utawa gancaran fiksi naratif. Nyritakake uripe paraga lan wong-wong sakiwa tengene lan ngonjolake watak lan sifat-sifate paraga. Wong kang nulis novel diarani novelis. Dene tembung novel asale saka basa Italia, yaiku novela kang tegese sawijining cerita utawa pawarta. Novel iku kalebu kasus sastran Jawa, akeh piweling lan piwulang luhur kang ana ing sajroning novel. Mula kudu nglestarekake lan ngrembakake kasus sastran Jawa. Antarane novel basa Jawa. Jenis-jenise novel. Miturut jenise, novel iku ana kalih, yaiku setunggal novel serius. Novel serius yaiku novel kang surasane bisa manungsake manungsa utawa pamaca. Tegese, wong kang maca bisa dadi pribadi kang luwih becik. Novel serius duweni piguna sosial, utawa bisa nggulawentah wong tuwa utawa masyarakat supaya bisa dadi manungsa kang luwih prasaja. Kalih, novel hiburan. Novel hiburan yaiku novel kang ngetokake unsur hiburane sehingga pamaca rinoso enak kepenak agawe gayeng pamaca. Novel hiburan pigunane personal, ora nggatekake cara mulang pamaca. Bab paling wigati kang digatekake yaiku bisa narik kawigaten pamaca lan gawe pengin ngrampungake anggone maca. Kalajengaken unsur novel. Ing salebeté novel wonten kalih unsur, inggih menika unsur intrinsik lan unsur ekstrinsik. Monggo kita bahas unsur intrinsik riyen. Unsur intrinsik wonten sekawan, inggih menika tema, alur, wewatak lan latar. Tema yaiku dasare cerita utawa gagasan umum saka sawijining novel. Dene alur utawa plot yaiku gegayutan antara prastawa kang duweni sifat sebab akibat lan runtut utawa kronologis cerita. Wewatak yaiku teknik panganggit nyawisake paraga-paraga sajroning cerita saéngga bisa ditepangi kepiye watak paraga kasebut. Pungkasan latar.
Latar ya iku patokan kang duweni pangerten panggon, wektu, lan kahanan minangka papan dumadine prastawa-prastawa kang diceritakake. Kali unsur ekstrinsik. Unsur ekstrinsik yaiku unsur sanjabane karya fiksi kang duwe pengaruh laire karya sastra nanging ora kelebu bagian fiksi. Kalajengaken ciri-ciri novel. Ciri-ciri novel setunggal nyeritakake saperangan urip kang luar biasa. Kali ana konflik kang dadekake owah-owahane urip utawa nasibe pelaku. Tiga, ana pirang-pirang alur ceritane. Sekawan, watak penokohan diceritakake kanthi gamblang. Gangsal, ceritane dawa lan jangkep. Cekap semanten materi telaah novel basa Jawi. Kagem tugas wonten dalem, saged dipun serat utawa dipun rangkum materi menika. Ibu pengasih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.